dijelasno nek. Wong manggok nang dhuwur panggung kono wis ora panggung. Iki kok suwe-suwe aku iki kok curiga aku nang kene kira dikon pengajian kok dibundi karo. Depan terus.
وبارك عليه وعلى آله صلوا على النبي محمد. Katuraken wilujeng dalu katur para tamu, para kadang keluarga saha keluarga Sofi Purwalimah nggih. Paringi sehat sedaya amin. Diparingi ingkang gadah utang-utang mugi-mugi diparingi lunas sedaden utange amin. Saking Tuban. Oh pengo, berarti tonggo desa. Tapi pada Tuban nih, ya bener lagi nggih. Monggo alhamdulillah matur nuwun STA audio sukses. Nek jenengan ngendikan sampun kula malah seneng berarti ngaji ku sebelok wae. Rampe nak piye jatahe tetep berkate jangkep alhamdulillah. Iki mung laguku kok wis mbok lagokno kabeh iki tercurang iki suwite. Lha padahal kula persiap ket wau Mas leren sik. Lah iki jurusku mbok tokno kabeh iki terus aku mau jurus apa iki? Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten momen iki sesarengan kalih bulan Mubarak, bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi nggih. Kula mboten purun kalah sae kalih Mas ganteng-ganteng iki nggih. Nah, kula jak selawatan malih mboten napa-napa. Nggih. Dangdutan napa selawatan? Selawatan. Nok matur aja punya ini tasik make up, tasik rias mungkin. Punya ini tasik persiapan. Ku jenenge unggah. Tapi orang ya apa-apa tuh makmur ada tusahnya oke. Selawatan kalian pripun iki nggih? Selawatannya versi dangdut, versi koplo, versi India, versi Jepang, versi Amerika. Versi napa iki? Versi daduk. Napa? India. India, sing India wae pundi. Oh sampean Mas. Iki barat kacol sampean Sahrukan nggih. Sahrukan nang India nang kene Sahrukan nggih. Mere tumse pyar karke tumse pyar karke tumse pyar karke dil chura liya mere Indiana malah tinggal jagung ke rokokan piye to ki. Selawatan versi dari Mas Hadro. Ya Nabi ya Nabi laka syafa wa hada maqlami ya Nabi ya Rasulullah laka syafa gak suka. Badal iswa' laha ya Allah. Mugi-mugi Kanjeng Nabi nyafaati kita sedaya ya Allah. Ngoten lho nggih.
Muhammad. Sarang-sarang wong derek selawatan kali kula tak dongakno dadi wong sugih. Amin. Sugih anak. Amin. Sugih dulur. Amin. Sugih ilmu. Amin. Sugih amal. Amin. Sugih iman. Amin. Sugih sabar. Amin. Sugih duwe. Amin. Allahumma amin. Mas kursine ya ditata mosok aku pengen nata dhewe Mas. Piye to ki? Sampai ya Allah, ya Allah. MC-ne klo klambine yo pink, sarunge biru. King solekin ditatokin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Al ayah amma ba'd. Kula nyuwun ngapunten dhateng para kiai, para sesepuh ugi para tokoh-tokoh menawi kirang sopan dalem tenginggil panjenengan pinarak tengandhap kula nyuwun agungipun samudraning pangat sami. Sebab nek mungkin dalem pinarak tengandhap sing mingking ora ketok mergo sing ngaji wonge sak kapal. Wonge cuwili. Nggih. Mila mangke tenginggil tapi saderenge kula nyuwun sewu, nyuwun pangapunten, nyuwun agungipun samudraning pangat sami. Nyuwun sewu nggih. Iki sandale tak yak-yak ra apa-apa nggih. Mosok aku ingkreh-ingkrehno sandal iki kok kesuwen kok ya. Masyaallah, masyaallah. Nyuwun sewu sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Masalah mau ke mayat tapi ya pancane yo calon mati kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya sedaya ingkang kula hormati sedaya para hadirin hadirat, boten kesukaan untuk sedaya pendukung acara termasuk Kansor untuk barokah kabeh lan boten kesukaan dumateng calon mempelai, calon pengantin yang berbahagia. Mudah-mudahan kanthi krawuh panjenengan, donganipun panjenengan wujud keluarga sakinah mawaddah warahmah al jannah. Amin. Kesempatan dalu punika langkung prayoginipun al-awwalu bil awwal. Cepet napa dangu? Ngantuk napa dereng? Metu-metu ora ngantuk. Ngantuk napa dereng? Nek jenengan ngantuk kan ya tak sedelokno wae. Nek jenengan dereng ngantuk ya tak suwek-suwekno paling ya sampai jam 1:30 ngono lho. Ora apa-apa. Ya kenapa-napa? Boten. Saestu. Ora apa-apa, Salah satu nikmatnya wujude kula jenengan diparingi sehat wal afiat alhamdulillah. Mepet bojo to tahajud. Iso tahajud, iso mepet bojo niku syarate yo sehat. Kono ora mungkin. Mungkin iki nek ngaji wong ayu kok semangat. Ora tau ora wong ayu tapi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ibadah nopo ingkang kedah kula jenengan semangati karena kita diberikan sehat. Yo ibadah kabeh terutama ibadah ibadah pisangkas ibadah tak cukup terus sampai iki iso iki ibadah alhamdulillah. Lah ibadah wajib niku ibadah napa mawon? Yang pertama dan utama adalah ibadah sholat 5 waktu. Fa insyaallah panjenengan sedaya sampun pirsa. Panjenengan sedaya sampun sering didhawuhi kalih para kiai, nek awak dhewe iki dadi wong Islam duwe kewajiban sing jenenge sembahyang. Betul napa betul? Betul. Tapi sayangnya mesti ngerti, weruh, sadar tapi gawene ninggal nosem. Wong kene enek ora sing model. Akeh. Wonge yo teko. Kok kono apa kono? Sing mudune rupane piye? Kabeh.
jelasno nek. Wong manggok nang dhuwur panggung kono ngisor panggung. Iki kok suwe-suwe aku iki kok curiga aku nang kene kira dikon pengajian mek budi karo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula jenengan sadar, kula jenengan perso KTP-ne yo KTP-ne Islam, tapi nyatane jek akeh sing ninggalno pirawuh. Tugas kula jenengan dunya niki namung ibadah. Betul napa betul? Ibadah sing utama adalah ibadah salat 5 waktu. Mergo wong niku diarani Islam ora mergo ketune, sing ketunan ra sembahyang kumbruk. Ketek bengi iki yo cah yo teko. Wong Islam ki ra ditengeri teko kudunge, sing kudungan kelakuane elek yo mung. Cah yo teko kene. Nggih napa nggih? Nggih. Wong niku diarani Islam ora mergo kudunge, ora mergo sarunge, ora mergo ketune, ora mergo krupiang tuyung menyang nang kondangan, tapi wong diarani wong Islam wong sing lakoni salat 5 Islam Isa S subuh L A M wong Islam wong sing lakoni salat 5 wis monggo kula jenengan mumpung diparingi sehat. Nggih napa nggih? Nggih. Mumpung tasih diparingi sempat leres napa leres? Tasih berumur betul napa betul? Sampai ninggalno salat 5 waktu. Kuwiling saker sing sampean sairno lho Mas Mas. Sing napa? Bahasa iki to kuwi to bahasa. Gedene sak bas. Sair sing mboten sairne Kangkang niki wonten sair karanganipun Mbah Waliullah Sunan Kalijaga sing judule Suku-suku Batak. Jenengan pun paham siire niku napa dereng? Pun. Sing pun rene. Pun kersa napa dereng? Dereng. Disairno pripun purun napa mboten? Maka disairno berarti sairno dijelasno. Oke. Saestu sang ngantos subuh nggih mengken iki nggih. Sisan aku tak becak Quran nang kene masyaallah. Aku eling jaman nom-nom aku pas karo cah kae kae. Sapa sing muni payu, Mang? Lah krajengan wis tulak bolak-balik menane ku payu to ora to. Nek ngobrol nganggo. Etika. Allahumma sholli ala Muhammad. Sarang-sarang seluku-seluku batok nggih. Nggih, sik aku tak ngajak jamaah sik. Seluku batok. Ora ikhlas tok ngono lho. Sing penak ngono lho, nggih. Jadi ngajak sampai subuh. Piye? Sampai subuh ta lagi? Nggih. Sing penak juga. Ngono ki ketara ora ikhlas sampean. Apa ramune wis kadung ngarep bisa yo. Oke, taruh. Suku batok elo sirama menyang Solo leh oleh Payung muntos. Suku batok sirama menyang leh oleh Payung muntos. Jadi lolong wong mati yen obah yen urip sregep ibadah. Sairno sarang-sarang nggih. Kula jelasne syair wau syair suku-suku. Intune kula jenengan diparingi awak sehat, alhamdulillah. Kula jenengan dalu niki ya iso menangi bulan Mubarok, bulan napa? Bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Niki ngapunten kula badhe taklet jenengan mlebet bulan Mulut niki seneng napa mboten? Senang. Seneng napa senek? Senang. Bahagia napa sengsara? Bahagia. Ngapunten yi.
Teng Bojonegoro niku kathah wong nyambut bulan Maulud ora malah seneng tapi malah seneng. Jarene ulutan meh. Tarian meh. Gawe berkat meh. Usum wong gawe meh. Buah meh. Utang butuhan yang mriki enten sing ngoten niku. Betul. Kathah yang Bojonegoro niku enten sing ngenten niku nek ora gawe berkat kudu diomong karo tangga akhirnya yo gawe berkat tetap gawe berkat tapi berkat dibuka isine yo darmi datar karo emang lah wong kene usum ora jek ngono usum bangetan usum pedhet usum terlah nyuwun sewu kadek dadar iki campurane tepung waki bisa kayak micin wake masak wake sampai banget jadi sekecil sapa nake tepung yo anyep to yo Allahumma sholli ala Muhammad dirawuh monggo kula jenengan niku nyambut bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi penuh dengan kebahagiaan menyambut bulan kelahiran Kanjeng Nabi niku kanthi seneng bungah sumri sebab nopo seneng mawon niku asal tak ceritani kurang apa mboten? Dok, kan nanti dok mulai dok. Mau jadi sampai subuh mungkin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawatan suwi mereka prasa produk utul. Tambah penglima cukup bar. Allahumma sholli ala Muhammad. Irawuh ingkang kawula hormati. Dados wonten cerita niki critane Kanjeng Nabi, cerita pamanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmanipun Abu Lahab. Abu Lahab niki pamane Kanjeng Nabi, tapi status agamane pamane niki ora tau mlebu Islam babar pisan. Abu Lahab niki pamane Kanjeng Nabi, tapi mboten malah bantu Kanjeng Nabi, tapi justru dolim sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku awal-awal syiar datang dari rumah ke rumah. Omahe Siti diparani. Siti teko orane Siti. Omahe Sri diparani Sri teko. Omahe Marpuah yo diparani Marpuah yo menyang. Angger tiang-tiang niku sing badhe dipurki kalih Kanjeng Nabi murki dalam rangka ngerayu kersane dijak, kersane purun dijak mlebu Islam. Tiang-tiang niki Siti Marpuah Sri iki diparani karo Abu Lahab. Sri diparani, Sri. Apa Kang? Ponakanku niki baru kene to ora? Yo. Lah ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Kok kepo to Kang sampean? Ngomong apa? Ya ora ngomong apa-apa, ya mau ngomong dijak mlebu agama Islam. Pun, omahe Siti diparani, omahe Marpuah ya diparani. Terus Abu Lahab, nek ponakanku ngomong dijak mlebu agama Islam, aja percaya. Aja ngandel ponakanku tukang semprot, tukang ngapusi wong. Aja ngandel. Kados nonton Abu Lahab nek rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Tapi belalah kira-kira masih Abu Lahab niki kafir, masih Abu Lahab niki tiyang sedolen kalih Kanjeng Nabi. Abu Lahab asal syafaat. Lho kok iso? Lah kok iso? Padahal kafir, padahal dolen kalih Kanjeng Nabi. Ternyata sejarah menceritakan ketika Kanjeng Nabi lahir, oh lah Abu Lahab sawen anggur wong di WA, anggur wong dikabari. Tukang son yo di WA. Ponakanku lahir le. Yu, ponakanku lahir yu. Lanang to wedok kang Abu lanang ganteng kaya aku. Sebab seneng tok Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab asal syafaat. Napa syafaat sing ditampi kalih Abu Lahab setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi lahir dina apa yu? Yo, Kanjeng Nabi lahir dina apa? Senin. Tanggal pinten? 12 napa? Rabiul Awal. Setiap hari Senin 12 Rabiul Awal Abu Lahab asal syafaat. Syafaate napa? Abu Lahab dina kuwi bebas siksa kubur. Ora disebeti karo malaikat sing bagiane iso cuti, iso cangkrukan nang warung kopi, rokokan jedul. Ditakoki karo tukang sonda dengaren le kok leren sampean. Lah piye wong manungsa sing tak siksa iki?
bebas dari siksa kubur sebab tahu seneng nyambut lahiripun Kanjeng Nabi. Terus senajan tambah butuhan, senajan tambah pengeluaran, monggo seneng nggih memperingati Maulid Nabi, seneng mlebet wonten bulan-bulan Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Sing kafir oleh syafaat napa malih kula jenengan sing Islam, napa malih kula jenengan sing iman, napa malih kula jenengan sing mahabbah dhateng Kanjeng Nabi insyaallah. Subhanallah, syafaate luar biasa. Syukur-syukur nang bacake Kanjeng Nabi sing tenanan, aja yudarni, aja mbok baleni nah. Oke. Biasane wong-wong ki sing berkate gawene rapate enak. Engko nang musala ijul-ijulan, golek ijul sing apik kok. Nggih napa nggih? Nggih. Iki ya upama dhewe gawene yudarni. Ijul berkat iki lare dibuka. Ah, mama, beglung mah. Ah, bacem tahu kok wis mama, dhewe golek sing iwak pitik model ngono. Mungkin iki nek sing kelakuane. Wong yo kok. Lanang kok wedok. Wedok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanggo nyelameti junjungan kula jenengan sedaya berkate ya sing istimewa. Nggih napa nggih? Deloke wong mantu kadang-kadang ditut sampai utang-utang. Wong nyunatno ditut sampai adol sawah. Nggih napa nggih? Lah padahal anak padahal napa nggih? Lare-lare sing dhewe ora karuan sampai ditut utang-utang itu belum tentu memberikan kita syafaat. Nah Kanjeng Nabi sing jelas-jelas paling syafaat dhateng kula jenengan mongso kok buka koyo karo paling ora koyo berkat siji lele siji, berkat siji yo gandeng siji, syukur pitik utuh. Upama gak kuat pitik utuh yo pitik ditugel-tugel tapi aja mbok kei gundas karo ceken. Kei bagian lo yo upinipin ora? Ya, kei bagian upinipin. Alhamdulillah. Semakin spesial berkat kula jenengan, semakin spesial persembahan kula jenengan kangge peringatan Maulid Nabi. Insyaallah semakin spesial syafaat yang kita terima. Amin Allahumma. Amin. Bulan Maulud, bulan yang suci, yang senantiasa kita enek sisa melempem kabeh. Sesuk metu kok gunung ra iso lagu pipisan piye tok gleti. Padahal niki yo lagu niki lagu lawas lho nggih. Ejal nek sing lagu niki saged apa mboten niki? Abang ngebiru lampu disco. Lanang wedok cilik gedhe tuwek enom. Iso kabeh. Awakku rumas. Ya Allah iki jamaah amil iki ta iki bae. Bojo sing tobat. Jaluk disayang. Aku segere wegah mbok undang rene nang iki lho. Jak lagu-lagu agamis ra nyaut aku wis dibuli to izin. Sing kudu biru enggak jelas ngomong. Iki jelas urane jenengan nata iki. Bu, taat niku menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan-laranganipun Gusti. Allah niku perintah napa mawon pasti terbaik untuk kita. Kados kula jenengan diperintah dikan salat niku nggih terbaik untuk kita. Dengan salat ngajeng kula aturaken tangga anil fahsya'i wal munkar. Allah perintah zakat, kenapa kok kan zakat? Supaya bondo sing digunakno, supaya bondo sing dipangani ki resik barokah. Allah perintah kula jenengan napa mau terbaik untuk kita, dan juga Allah melarang sesuatu, mengharamkan sesuatu juga terbaik untuk kita. Contohnya apa? Mengapa berjudi itu haram? Karena merusak keuangan. Nggih napa nggih? Ora enak critane wong ahli kopek sugih. Renek wong ceritane judi niku sugih, mesti saya dina saya melarat. Lah sakniki judi niku mboten namung teng kartu, judi nang HP ya mumro ya enek sing ngeslot, enek sing ngecip. Lah nyuwun sewu, gara-gara slot dan chip sakniki kathah rondo akeh wong wedok njaluk pegat nang wong lanang, mergo sing lanang ra gelem pergawe apa-apa didol, apa-apa dientek.
Nggih napa nggih? Leres napa leres? Leres. Yesus Allah melarang sesuatu pun juga kebaikan untuk kita. Mengapa berzina juga haram? Karena itu cara. Mengapa semua yang asik-asik itu diharamkan? Mengapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Itulah perangkat setan umpannya, ialah bermacam-macam kesenangan. Allah melarang sesuatu juga terbaik untuk kita. Kenapa wong itu gak oleh zina? Sebab nak wong zina siji wong seneng zina gonta-ganti pasangan yang tidak sah, yang tidak halal, berarti renek bedane karo kucing. Nggih. Nomor loro wong seneng gonta-ganti pasangan pirawon sampai kecelakaan. Iki bingung anake sapa? Sewatu kene Pak Yai. Pak Yai, niki pripun Pak Yai kadung kecelakaan anake sapa iki? Lah wis sapa akeh ganti-ganti aku lali kok. Ya wis bin jamaah wae. Tiang niku diharamno kene napa mboten asal zina? Karena dengan zina akan berefek terjangkit penyakit AIDS, penyakit HIV atau ketularan penyakit AIDS nopo penyakit HIV. Nyuwun sewu, sakniki tiang-tiang niku sing terjangkit penyakit AIDS atau tertular penyakit AIDS itu tidak hanya di kota-kota besar, sakniki teng kota-kota kecil, pelosok-pelosok, gunungan-gunungan ya wis mulai akeh. Mboten usah tebih-tebih tak paringi contoh teng Bojonegoro. Pak Yai, Bojonegoro niku enten tiyang niku pun diwastani kalian tangga-tanggane wong santri. Bendino jamaah nang masjid, majelis yo ndedek. Lah kok tiyang niku kabundut niku kabundute kena penyakit HIV. Padahal santri. Ternyata setelah diotopsi penyakit AIDS-nya karena istrinya pernah kena penyakit AIDS. Kenapa kok sing wedok kena AIDS? Karena dulu pernah bekerja di luar negeri, nalika nang luar negeri seks bebas, gawe sak penake, akhirnya nular sing muga-muga sedaya sing rawuh, bapak-bapak setia kalih garwane, ibu-ibu ya setia kalih garwane. Kenging napa kula matur ibu-ibu setia kalih garwane sebab zaman saiki sing dadi bajul ra lanang tok, bajul wedok ya mulai merajalela. Nggih napa nggih? Nggih. Nek zaman biyen wong lanang iki selingkuh tabu, saiki biasa. Lah jamane saiki men tenaga anyir iki wis duwe bojo kok wedok seneng bojone. Gara-gara keterak laku bojoku bojone. Bojo murene tak silie, yen penak ora tak baleki. iso kabeh. Iki dijak bulan Maulid menang cek kabeh. Iya tak jane. Wassalli ala Muhammad. Terus monggo kula jenengan sesarengan dados umat yang taat menjalankan perintah Allah, menjauhi laranganipun Gusti. Kados dalu nika ingkang badhe dilampahi kalih Mas calon penganten. Ngantene dia. Mbak napa Mas iki sing sinten? Mbak nganten punti nggih? Puntilem. Mriki jek cahayu rene cahayu, baturi aku men aku rayu dhewe nang kene. Tulisane mbake sing ayu tinarak teng mriki. Sukan kita tandanya sungguh-sungguh mengharapkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados pirawuh kula jenengan ngerayu Kanjeng Nabi, salah satunya dengan wujud menjalankan sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi. Kados benjang ingkang badhe dilampahi kalih calon pengantin iki Pak insyaallah nggih menjalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan bening maupun jangan kuning, Kakang Mas. Nek masuk angin kula keroki Kakang Mas. Pripun Bu? Saged napa mboten? Mboten.
Yo saged Bu. Nggih. Sing nomor kalih basa karo wong lanang saged nggih. Boten ngene iki aku terus awang-awangan pun ngomong apa. Pirawuh nuwun sewu Pak Yai. Setelah saya telaah teng lapangan saya riset. Sekarang itu minim sekali anak-anak solih dan solihah. Kenapa kok minim? Kenapa bocah solih solihah mulai dini dino orang tambah akeh tambah sithik? Mergo minim istri yang solihah. Ngapunten Bapak Ibu. Nok model awak, model rai, anak iki nurun nang Pak. Tapi nok watak perilaku niku nurun nang mbok. Mila mas-mas mau golek bojo, golek sing solihah. Ojo mergo rupane ayu. Mergo napa? Ketika ibunya itu solihah, insyaallah anaknya solih dan solihah. Kenapa saiki minim bocah solih dan solihah? Karena jarang sekali wanita yang solihah. Wong wedok sing solihah tidak hanya cukup ibadahnya oke, tapi karo bojo yo oke, omongane oke, sikape oke. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Macak sak macak yo oke. Apa cah anggerape lunga macak era kaprah. Ape budal senam macak era kaprah. Ape budal buah macak era kaprah. Mosok nang omah tak ambune balsem. Nok nang jaba kok sedina buah ping 5, saline yo ping 5. Nang omah nganggo daster sing budak-budak. Ciri lesane alasane isis Bu, macak cantik ya nang jaba, macak cantik karo bojo. Oke. Insyaallah keluarganya semakin harmonis dan suami semakin betah di rumah. Amin Allahumma. Terus wong wedok iki sing paling apik nyetek karo sing lanang, Bu. Ojo gengsi, wong wedok kon njaluk dhisik, berarti wanita yang Kalau teng omah ki yo ngono pas gak ngaji. Aku mandi kembang. Nganggo klambi seksi. Lambiku tak monyor-monyori, pipiku tak abang-abangi terus mepet bojoku. Pripun Mbah? Kersakake kula napa mboten halah-halah kesel kok njaluk ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini juga termasuk ciri wanita yang alhamdulillah. Nanti kadung macak mapan ora bingung iki piye. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula badhe cerita wonten salah setunggalipun Bunyai Lirboyo. Beliau niku putrane gangsal dados tiyang alim sedaya. Saya itu mencari dan jamaah-jamaah itu juga mentelaah kok iso ya. Beliau-beliau ki putrane kok gangsal dadi wong saleh kabeh, dadi kiai gede kabeh. Ternyata Bunyai ki tawaduke kalih Pak Yai mboten kathah. Dados suatu hari niku kan Bunyai badhe mantu ngundang wong 5.000. Wis undangan pun dados undangan 5.000 wis dados sakderenge dinigerke undangane diaturke Pak Yai. Pripun Mbah? Niki jenengan kersa napa mboten Bang? Jenengan kersani undangane sae napa mboten? Aku gak seneng rupane. Niki kira-kira jenengan niku tetep jenengan liderno napa ngentosi warna senengane bapake napa mboten Bu? Idero. Bunyai mboten undangan 5.000 didekek gawe neh sing sesuai warna sing disenengi Pak Yai. Begitu tawadhunya beliau kepada Pak Yai, kepada suami, akhirnya putrane ya solih dan terus kayak gampang ibu-ibu. Nah ibu ini ngengkelan terus karo Pak Yai, anak ibu ngengkelan. Bu ngengkelan karo Pak Yai, anak ibu ngengkelan. Bu wani karo Pak Yai, anak ibu jadi wong wani-wani. Terus monggo kula jenengan mencetak generasi yang solih dan solihah dimulai dari diri kita para ibu-ibu sedaya. Ayo nyenengno bojo, ayo mulyakno bojo, ayo takdim karo bojo sebab swargane kula jenengan iku karek bojo. Oke? Siap? Siap. Cocok Pak nggih? Nggih. Bapak yo seneng kok niki. Tapi yo sewu Pak. Wong wedok tak tema apa ora niku tergantung sing nggih napa nggih. Niki enten cerita malih. Wonten salah setunggal jamaah sowan dateng Romayai Maimun Zubair almarhum almarhumah. Nggih. Kersa nggih bangun nggih. Niku matur sowan nggih bangun. Yai kula ngoten iki pripun Yai? Kula ki wis dadi bojo sing setia, bojo sing manut. Tapi bojo kula iki senengane mendem, senengane
wedok senengane judi niki pripun yai jepun yai terus pundi wis to sementing tugasen dadi wong wedok dilakoni sing penting tugase dadi wong wedok dilakoni bah bojone kopek bah bojone mendem bah bojone wedok pasrahno ning Gusti Allah yang penting tugas kita menjadi seorang istri dilakukan niki nek jenengan saged wonten anake saleh-saleh saestu jadi apa-apa itu jangan mengharapkan pasangan harus dimulai dari diri kita jangan menuntut orang lain baik tapi harus dimulai dari diri kita mari menjadi istri yang baik oke Bu siap Bu terus tak suwun malih aja sithik-sithik nok geger njaluk kok arek 5 kecil Bu aja nok sithik-sithik geger njaluk pegat wis aku ra kuat pegat lah aku wis ra kuat ra dibujuk kowe ora apa-apa ra patek Bu wong wedok nek kulino ngomongni pegat nggih wong wedok nek kulino ngomongni pegat ora bakal manggu wangine swarga tidak ada rumah tangga yang mulus tidak ada rumah tangga yang baik-baik saja semua dalam rumah tangga pasti ada persoalan semua dalam rumah tangga pasti ada rintangan dalam perjalanan rumah tangga pasti ada lika-liku laki-laki tak laku-laku seperti dia nggih napa nggih ora nek sing mulus iki enek pasti ada persoalan nek kaya nganten anyar calon nganten iki sing dipikir sing indah-indah tok dunia bagai milik berdua nggih napa nggih nganten anyar ki ngentut dik mawise dik entute sampean wong sik nganten anyar nganten lawas jebrot apa to Bu ngentut ki mbok yo nyaleh ambune badheke kaya ngene are lanang ora gelem ngalah sing wedok ora gelem ngalah wujud tembung manuk perkutut mabure ngetan gara-gara entuk kok dadi pegatan rok kuwi bedane nganten anyar karo nganten pun iki keranten sing acara niki hajate kan nganten wedok jadi sing tak bahas sing wedok nek hajate sing duwe sing lanang sing tak klopo to ya wong sama-sama perempuan harus saya sampaikan jadi wong wedok harus tangguh jadi wong wedok harus kuat jadi wong wedok kudu mandiri jadi wong wedok kudu tabah jenengan tingali para wali songo iku ibuke wong hebat-hebat kabeh wong tirakat-tirakat kabeh tirakat dikira mung poso tok nggih tirakat iku termasuk apa ngempet ngomong elek karo wong lanang ngempet emosi ngempet muring ki ngaji tenan ki kumpul so praktekno amin Allahumma kenapa saya sampaikan pergi sakit sekedik anak solih dan solihah jadi anak solihah monggo ibu-ibu kula jenengan contoh anak kula jenengan ki sing diterok anak kula jenengan ki sing nyetak anak monggo bersama-sama menjadi istri yang solihah wong lanang piye-piye pasrah nang Gusti Allah kena dileno alhamdulillah gak kena mlebu neraka ya salam dhewe oke setuju mari kita selamatkan generasi kita selamatkan anak-anak kita dengan memulai mari kita menjadi istri yang solihah hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan selalu jadi hiburan wong wedok no salihah Masya Allah selalu nyenengno wong lanang ra duwe ya tetep sayang apa maneh wong lanang duwe ya malah sayang aja sampai kuale wong lanang ra duwe dietre ya kenapa mboten mau ikut mriki sing ngeten niku kata nggih Pak wong ya menyang Pak nganggo ngarep apa mburi Pak sing kudune piye Pak sing kambinge pripun Pak omahe Tubar apa Jenegoro terus napa aku ngundang nang rene terus tak iwangi lho jadi ndo ya Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad bil qayyim
Solo setelung ngono. Ya orang sampai diketuk-ketuk kanthi mahal rupiah. Mudah-mudahan kanthi tawasul dhateng Rasulullah sedaya hajatipun kula panjenengan khususipun calon pengantin dipun wujudaken kalih Allah wujud keluarga sakinah mawaddah warahmah bijing sedaya diparingi lancar amin Allahumma. Nazzal arsyu daraba wastibasyara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa lam tazal ummuhu ta'an wa 'amli fakhri wa qumri ila nihayati tamami hamli falamma ishtadda bi at-talaq fi rabbil falaq وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلوا على النبي محمد سلام عليك رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله في نعمة ورزقنا والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Pirawuh ingkang kula hormati, mekaten ngaji kita bersama dan mekaten sholawatan kita bersama dan doa kita bersama, mudah-mudahan maslahah fi dunya wal akhirah. Mugi wonten paglatunipun, wonten kasar sarunipun, wonten ingkang tersinggung ngapunten Pak Yai, awak dhewe wis dhuwur. Boten sah kaget napa kuwi. Tapi dijin malah nek kula ngaji jenengan bisa dugi pas karo kabeh aku niku. Lan mugi kanca-kanca hadrah muga-muga barokah. Laris. Dan wonten paglatunipun, wonten ingkang tersinggung kula ampun sambut lan pangarsami sebab yang sempurna itu hanya Allah. Nggih, sehingga kekurangan adalah saya tidak dijini menungso nek sempurna mesti duwe salah, mesti duwe bener, mesti duwe apik, mesti duwe kleru. Nggih napa nggih? Sampun kawula ta'udzu jumna'an hijai walau qala jumna'an a'dai la'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken matur semanun sanget dening panjenenganipun Ibu Nyai Haja Aufiatun Munira ingkang sampun kersa paring tausiah saha berkah muji pantun wonten dalu punika. Katuraken dening panjenenganipun tamu kagem miwah dening matur nuwun sanget dening panjenengan ingkang sampun kersa dherekaken lampahan acara awal Fatihah ngantos paripurna. Kawula minangkani wakil saking panjenenganipun Bapak Sadi Putra Keluarga tak sangat bakal matur nuwun sanget. Nuwun sesamu bani pangasawila wonten sesuatu ingkang kirang-kirang nanti dumateng panggih pancen sebab tamu. Katuraken matur semangat sanget kalian kula saking kadosan provisi Telanegara jika ada STA profesional audio sound yang sudah diproses di awal hingga paripurna. Dan tentunya segenap para tamu yang kami muliakan, saya selaku pengacara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah kata ataupun ucapan yang kurang berkenan di hati masyarakat tamu. Bila kami dua ditanya wali-wali-ayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.